Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi panjenengan saha kulawarga tansah winantu ing suka basuki. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan ngabutuhan seratanipun Nono Warnono ingkang kapacak wonten ing cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomer 2 tanggal 17 Mei 2020. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Dul Ngalim wis bener-bener mertobat. Nglegani penjaluke sing wadon ngedoh saka saking perkara kang mambu ngabotohan. Banting kertu ceki lan kertu remi, ngoncati kertu domino, nyingkiri bal glundung, apa maneh kothak dadu. Kabeh dimusnahake. Sunti gething sundul bun-bunan uger weruh sing lanang mbandar dadu. Sakabehing jinis kertu ngabotohan dikoleksi. Alat bal glundung, cap jiki, lan dadu duwe lengkap. Ing ngendi ana tontonan, Dul Ngalim ora tau absen mbukak gelaran. Mongko ekonomi kulawarga lagi ajur-ajuran. Tanggungan utang tumpuk undung. Omah rusak ora kongang dandan. Kuwi lelakon puluhan taun kepungkur. Nalika Dul Ngalim isih kedanan karo maneka jinis ngabotohan sarta anake durung padha gedhe. Ora gampang mungguhe Sunti ngajak sing lanang tobat. Dheweke sabar ngenteni kalodhangan, wegah rame. Dirungokake tangga ora pantes. Mas, enggal marenono karmanmu bandar dadu. Ngabutuhan kuwi pepacuh agama, laranganing negara. Ora pantes disawang bocah-bocah sing saya gedhe. Tembunge Sunti nalika nemu kalodhangan sing pas kanggo ngomong, ya iku nalika lumah-lumah mapan turu. Aku njaluk wektu, Dik. Butuh persiapan, nata ati lan pikiran. Yen ujug-ujug leren bisa ngganggu kewarasanku, ucape Dul Ngalim enteng. Kadek nganggo persiapan barang, Thomas. Kaya arep duwe gawe gedhen wae. Awitekno wis kadung darah daging, Cik. Kanggo mandeg dudu perkara sing gampang. Ora iso sadeg saknyet. Wis sembuh, Mas. Sing wigati age lerenono tumindakmu sing singlar kuwi. Ayo buka lembaran anyar. Bocah-bocah lagi kemragat sekolahe, tur ya wis wayah dandan omah sing gendhenge do trocoh. Aku paham, Dik. Wangsulane Dul Ngalim cekak. Sunti menjep, wegah nanggapi maneh omongane sing lanang. Cepet-cepet malih awak nyingkur Dul Ngalim. Kemulan brukut kanthi ati jengkel. Mangkele Sunti klebu nalar. Jer saksuwene omah-omah karo Dul Ngalim, dheweke durung tahu nemu kamulyan.
bola-bali kontrak omah. Nganti wekasane diwenehi omah dening wong atuwane, nadyan ora wujud omah nanging kaya kandhang kewan. Sunti ya ora tau diblonjo murwat dening Dul Ngalim. Nganti sawijining wektu Sunti nglenggono, pikirane digelar digulung. Mupus mbok menawa iki garis uripe. Jer kabeh kupiya wis dileksanani. Nyoba nyerateni polahe sing lanang kanthi luwih sabar, sinambi terus ndedonga mugi Gusti paring kesadaran. Akhire trontong-trontong atine Dul Ngalim kebuka. Ana karep leren saka ngabotohan nalika anake mbarep kandha kepengin kuliah, anak nomor 2 lulus SMP lan si Wuragil munggah kelas 4 SD. Nadyan durung leren sakwutuwe mbanting kertu, saora-orane wis ana pepinginan mandheg. Main kertu wis ora ajeg, mung mligi ing wektu-wektu tinamtu wae yen ngepasi ana keramean. Ora mbandar dadu maneh, mung udu cilik-cilikan kanggo tombo milik yen dong ana gelaran. Sunti nyicil seneng. Tambah dina owah-owahane Dul Ngalim tansaya nyata. Kepara bisa disebut Malik Grimbyang puter 180 derajat. Sok ngono wae Sunti isih sangga runggi, sumelang yen pakulinane Dul Ngalim sing balung sungsum iku nurun marang anak-anake. Kelingan unen-unen kacang ora ninggal lanjaran. Mas, bocah-bocah wis padha gedhe. Purwaka njaluk kuliah. Kewajiban kita mundhak abot, ujare Sunti karo njejeri lungguhe sing lanang. Bondo kanggo ragat kuliah isih bisa digoleki, Dik. Arepa nganti direwangi ngutang, aku ora sumelang. Sing paling wigati, bocah-bocah tetep semangat ngangsu kawruh. Pandongaku, muga-muga anak-anake dhewe kepenak uripe ing tembe mburi. Bener, Dik. Aja nganti napak tilas lelakonku. Aku nglenggono minangka bapak ora pantes dadi tepa tuladane anak, ujare Dul Ngalim. Cerita klawu ayo dikubur jero, Mas. Kita mbukak lembaran anyar bebarengan kanggo urip kang luwih bagya mulya. Wong loro leren anggone cecaturan. Kuwatir dirungu anak-anake sing wis mapan turu ing kamar ora adoh saka ruang kulawarga. Lelakon sasar ing wektu kepungkur dadi kaca benggala tumrap Dul Ngalim kanggo sangu mecaki dina-dina kang bakal teka. Dheweke luwih mawas diri. Dul Ngalim kepengin nebus kaluputan kanthi mikirake kulawarga sakwutuhe, ngesok kawigaten marang anak lan bojo. Pangibadahe tansaya kusuk. Kanggo mbusek crita ireng mau, kabeh barang sing nate dienggo ngabotohan disirnakake. Dibuang adoh, dipendhem jero. Ora ana siji-sijia piranti sing isih disimpen. Nganti sandang penganggo kang biyen kerep dienggo ing kalangan ngabotohan uga diobong. Nadyan mangkono ikhtiar mau isih dianggep durung cukup.
Minangka pager sing luwih pengkuh, anak-anake dibetengi ngelmu agama. Nadyan dheweke dhewe adoh saka dalan rohani, anak-anake diarahake menyang pendidikan sing kuat sacara agama. Klebu anake mbarep dikuliahake menyang kampus pendidikan agama. Anak telu lanang kabeh. Kang wuragil aran Muhammad Toha. Dipupuk hobine sing demen bal-balan. Olahraga sing positif. Jurung melu ekstra olahraga bal-balan. Kanthi tetimbangan bisa nyuda njingklengi HP tanpa eling wayah. Kejaba kuwi yen tumemen anggone ngrabuk bakate ora mokal bisa mlebu klub bal-balan profesional. Anak nomor loro aran Ahmad Satria lungguh ing bangku SMA. Bakat senine onjo. Ngelukis lan gawe karya sastra mumpuni. Asil gambare ora nguciwani. Karya puisine dialembono para penyair senior. Mula sakabeh kebutuhane Satria mbudidaya dicukupi dening Dul Ngalim. Mbuh piye oleh nyembadani paribasan kucing diraupi. Sopo ngerti kanthi kegiatan positif mau Satria nemokake dalan uripe sing bener. Atine Dul Ngalim ngrasa ayem bisa mujudi gegayuane anak-anake. Kabeh bisa lumaku lancar. Datan ana pambengan sing ngrerendeti. Nadyan anggone makarya direwangi nungsang jempalik bebasane, nanging anake telu padha manut diatur. Ora ana sing nyebal pranatan, ora tau nabrak norma sakmadyaning bebrayan. Nalika atine Dul Ngalim bungah, anake telu katon mbangun miturut marang wong tuwa, dumadakan dheweke antuk surat panggilan saka sekolahan. Perkara sing nemahi anake wuragil kudu enggal dirampungi. Nanging Dul Ngalim durung cetha masalah apa sing namani Muhammad Toha. Undangan wis ditekani. Dheweke lagi damang sakwise nampa katerangane kepala sekolah yen Toha kasar lan kerep gelut ing lapangan bal-balan. Sing gawe kaget maneh, anggone gelut mau underaning perkara jebul merga totoan skor bal-balan sing bisa digolongake jinis ngabotoan cilik-cilikan. Bareng salah paham lan panas-panasan karo mungsuhe, tundone njur gegeran adu otot. Saka kasus mau Dul Ngalim kudu luwih waspada, nyerateni anak telu kanthi pamomong kang kebak welas asih. Nanging durung lerem pikirane sakwuse kasus anak ragil, dadak dheweke nampa surat panggilan maneh saka SMA-ne Ahmad Satria. Dul Ngalim jumblak. Ora nyono yen Satria jebul ya hobi ngabutuan. Dudu main keplek, kertu remi lan domino, dudu bal glundrung lan dadu. Nanging tuku slot kanggo melu judi online ngabutuan jarak adoh sing akhir-akhir iki viral. Dul Ngalim lemes, sirai ngelu. Dik, iki piye? Bocah-bocah kok wis padha kecanduan butuhan. Malah Satria tibake seneng judi online.
Apa ora tau kok tuturi to, Dik? Piye pangguluwenthahmu marang anak kuwi, Ujare Dul Ngalim ngempet nesu. Lah, saksuwene iki awake dhewe wis ora kurang-kurang ngedohake bocah-bocah saka donyaning perjudian to, Mas. Wong sampeyan yo ngerti dhewe, Sunti emoh diluputake. Yen ngono, iki genah pihak sekolahan sing ora merdi mentale bocah-bocah. Gurune meneng wae, aja angger nuding lho, Mas. Tak kira pihak sekolah yo wis ora kurang-kurang mulang muruk karakter sing becik marang murid-muride. Mokal guru ndidik muride marang pakarti sing ora bener. Durung rampung anggone regejegan dumadakan ana mobil polisi mlebu pelataran. Dul Ngalim lan Sunti cep klakep. Kabeh deg-degan. Ana masalah apa maneh? Sawuse antuk katerangan saka polisi, lorone lagi mudeng yen anake mbarep sing kuliah ana Surabaya mentas diciduk dening tim operasi gabungan jalaran melu sabiyantu bandar judi online. Dul Ngalim pucet, gemeter awake, sirah saya creneng-creneng. Dheweke tiba gumebruk ing njubin semaput. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan ngabotohan seratanipun Nono Warnono ingkang kapethik saking cerita cekak kalawarti panyebar semangat nomer 2 tanggal 17 Mei 2020. Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksama awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, matur nuwun.